ndasku diuntir kaya to ndak. Ya tak tangane gareng di sebelah sinimu no. Pake golek liyane iki. Apa? Ndasku diuntir ngono lho, Pak. Lah timbang natap mengki. Apa arane? Kegereng noleh rene, Trit. Noleh. Rono no. Wah, jan mendhu digolekne. Noleh ya. Ndasku wis tak tolehke lho iki. Oh natap mengki. Ora natap. Jenengan pun siram to? Ya, wis. Wis aku ngene panggandasku natap iki. Tanganmu ipeh kowe jan ndak iso mikir. Tanganmu ning burine pundhake nandang ngono lho. Ngene Pak. Ngono no, nandane pelek ning pundhake kiwa. Ora tau sir-siran kowe iki. Matur nuwun ya, Pak. Sepatah sumpah. Ya lagi dalang iki tenan aku seneng. Ayo ngono, Laksanakan ning eksekusi. Mantap deh. Ngono. Ngene wis padha karo rabi aku. Ayo ndak letakkan kepalamu ndak. Ya. Wong, lho ndase ndi? Keduren, Pak. Keduren kaya Narada, Pak. Ya ora. Sing sanyandake gulu kuwi ta, Dok? Wong sing nang sandingmu. Aku lek nonton ndali lho.